Didum ko sawere ingat jaga kebak tulisan warna abang tondo isi prawan jenenge gubuk asmara tanggo andu tresno buat abote asmara iya kubuk kae nganti besok ora lali yo cebloki tak nuronane kubuk kae kebajrita atau aku mesti keluru ya kok nyeblok tak lurani kok lek nyeblok Jos ayo tanggo ha Jakarta tanpa bental tanpa kloso yo terusno kubuk kae ayo wes to los ayo wow ayo wayah wengi nganti gagat rino catatan sajroning ati mas datang luntur saya marati aku ayo lo iya ayo Jos ayo lo ora bakal lali tukang ngendangin garap iki kae kebajrita tengah wengi nganti gagat rino catatan sajroning ati ayo lo datan luntur Jos ayo mergeleren ning gubuk asmara bekae cipet mati boyo wis nganti besok maka saiki oke kebajrita tengah wengi nganti
digarap tenang karo Digarap karo wong tukang ndang aku mang.